Ing sawijining dina nalika pelajaran pendidikan kewarganegaraan, Bu Cindy lagi njlentrehake macem-macem topik marang murid-muridé. Jelasake tentang fungsi DPR dan pemerintah, dan kita bakal ngerembug jeruk ngenani urip sosial lan pemerintah. Bu, pejabat kira-kira bisa disebut urip bermasyarakat apa ora? Soalnya bagi sing korupsi kan mereka orang terbeli marang masyarakat. Dan sing korupsi mestine ora apik lan miturut Ibu, dheweke kabeh sing nglakoni korupsi iku ora nerapake nilai-nilai Pancasila. Dadi lek ditakoni dheweke urip bermasyarakat apa ora, iso dijawab iya, iso dijawab ora. Emang urip bermasyarakat karo kemrotane wae yo, ora bareng kacian buatan. Kowe iki ora ono wae. Kowe sing Ibu jelaske, iso iya iso ora. Lah kok dadi eling menteri sentralisasi bansos. Iya, pancen gak ono pikire. Wis seru wong padha susah gara pandemi Covid sik sempete korupsi, engko mlebu penjara baru nangis. Waktu rakyat miskin ya diembat, aja harganya dewe ora cukup pakai ya. Sakit piro sih? Ya ngono iku menungso, ora duweni rasa puas. Lek wis nglakoni pisan, jadi terus-terusan. Wayahe wong mis gawe pangan malah dikejar-kejar. Pas wayahe artis gawe konten prank malah diweni subscriber gawe duit. Tapi Bu, kenapa korupsi dilakukan dening pegawai negeri atau pejabat negara mawon? Ora Kevin, ora kabeh pejabat lan pegawai negeri nglakoni korupsi. Sawangane koruptor negara iki ora wedi mlebu penjara. Wong Tuhan ae ora diwedeni, apa maneh penjara? Wis korupsi ngene negara iki wis dadi kelakon sing biadab. Pokoke awak dhewe yakin karo penegak hukum sing ngekeki hukuman sing padha utawa hukuman mati. Bu Cindy ngelanjutake njelasno ngenani materi tentang kemasyarakatan. Siswa-siswi sing mau nirembugan kali kanca-kancane saiki balik nguwasi papan tulis kelas.